amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid An-Nur Bambe Dukuh Menanggal Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bustanul Arifin karanganipun Imam Abul Laits As-Samarqandi Al-Hanafi, madzhab Hanafi. Sakmangke al-babut tasi'a asyara utawi iki bab kang kaping 19 fima ing dalem nerangake surat utawa ayat nazala kang tumurun apa ma minal qur'ani bayane saking Al-Qur'an tumurun bi Makkah ing dalem kota Mekah wal Madinati lan kota Madinah. Bab yang menjelaskan mana surat yang kategori Mekah, mana surat kategori Madinah. Jenengan nek ten Quran niku kadang enten keterangane makiyah niku berarti kota Mekah. Madaniyah berarti kota Madinah. Berarti surat itu turunnya Mekah, turunnya Madinah. Cuma pengelompokan surat makiyah, surat madaniyah itu para ulama berbeda-beda di dalam mendefinisikan sing dimaksud bangsa Mekah, bangsa Madinah, surat Mekah, surat Madinah itu ya apa? Apakah menunjuk kepada tempat wilayah Mekah atau wilayah Madinah, atau menunjuk kepada periode? Periode niku berarti nek Mekah niku periode sebelum hijrah ke Madinah. Sebab kadang-kadang surat ayat itu turunnya tidak di dalam kota Mekah, tapi di perjalanan. Lah nek perjalanan di luar Mekah, di luar Madinah namanya surat nopo? Sementara cuma ada dua niku. Iki surat makiyah apa madaniyah, cuma ada dua. Mboten enten surat ghairuhuma ngoten. Yo gak Mekah yo gak Madinah misalnya. Mboten enten. Nah, sehingga di antara perbedaan-perbedaan itu ada yang menunjuk tempat, ada yang menunjuk periode. Lah yang paling enak niku periode. Sebab niku ada surat ayat yang turunnya itu tidak di Mekah dan tidak di Madinah. Di wilayah Badar misalnya, perang Badar, turun ayat-ayat terkait perang Badar niku. Badar niku jauh dari kota Madinah niku waduh. Mboten masuk wilayah kota Madinah, jauh. Atau surat Jin. Niku turunnya di Thaif. Kanjeng Nabi habis dilempari batu kali penduduk Thaif, negosiasi dengan putra angkatnya Zaid bin Harithah tidak berhasil kepada penduduk Thaif supaya memberi jalan atau memberi suaka para sahabat Mekah untuk hijrah ke Thaif. Thaif niku tanah subur, dataran tinggi. Saking Mekah niku sekitar 80 km munggah. Jadi dingin. Hawae niku dingin. Cara mriki kaya Pandaan ngoten niku wis. Mboten adem nemen. Nek adem nemen niku Abaha niku. Abaha niku luwih tinggi malih. Jauh saking Mekah, jauh nek Abaha niku. Ratusan kilometer nek Thaif niku. Lah niku pulang dari Thaif turun surat Jin niku. Soale tujuannya menghibur Kanjeng Nabi supaya gak sedih. Menungso dijak iman gak gelem, wis iki ae jin. Nafarum minal jinni niku. Menyatakan iman jin niki. Inna sami'na Qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi lah niku ayatnya. Kami mendengar ayat-ayat ini sungguh sangat menakjubkan, memberi petunjuk kepada jalan kebenaran, maka kami beriman. Jin niku menyatakan beriman setelah Kanjeng Nabi ditolak kali penduduk Thaif. Jadi enten hiburane, sebab Kanjeng Nabi kan boten cuma diutus untuk manusia saja, tapi juga jin. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Jin niku ya diperintah. Kali syariat niki jin niku diperintah. Cuma jin boten enten rasule. Rasule jin niku melok menungso.
Mulane kadang-kadang jin niku yo ngajine nang menungso. Kiai niku kathah sing santrine jin niku kathah. Enten sing nerima, enten sing mboten nerima. Enten sing nerima, enten sing mboten nerima. Soale jin niku mbedhik. Menungso mawon kadang mbedhik-mbedhik kok nggih. Napa malih jin? Jin niku mbedhik-mbedhik jin niku. Nakal-nakale makhluk sing duwe akal niku nggih jin. Nek setan wis gak diarani nakal, pancen kurang ajar pancene. Setan niku wis gak diarani nakal. Nakal niku kan kadang apik, kadang medhik niku nakal. Nah, jin niku nakal. Mulane sebagian kiai mboten purun ana jin mara, "Kiai kula pengin mondok, gak nerima jin." Golek liyane kene. Wah, ngoten soalé pengalaman medhike jin. Lah, niku contoh surat turun tidak di Mekah, tidak di Madinah. Sehingga sing enak niku kata-kata surat Mekah, Madinah niku periode. Sehingga nek sadurunge hijrah turun di mana saja kalau sebelum hijrah Makkiyah, periode Mekah. Turun di mana saja kalau sudah periode hijrah niku Madaniyah. Tapi ngenten niki kok tetep enten tarik-menarik sebab waktu nyata-nyata turun di Mekah, Fathil Mekah contohnya. Tahun ke-8 Hijriah. Kanjeng Nabi Fathil Mekah, masuk kota Mekah. Di situ juga turun ayat-ayat niku, surat Fath niku. Inna fatahna laka fatham mubina niku di Mekah. Tapi periodenya periode Madinah. Tapi jelas-jelas nduk Mekah. Ngoten iki kan repot nggih. Wong mudune jelas nduk Mekah, mosok diarani Madaniyah. Karena setelah periode Madinah pancen sudah hijrah, Kanjeng Nabi datang ke Mekah, terus turun di Mekah. Ya napa ngoten niku ngaranine. Nah, maka itu ulama niku kadang-kadang beda, iki Makkiyah, oh enggak iki Madaniyah, ngoten wis biasa. Nggih, karena tadi itu berbeda di dalam mendefinisikan kapan disebut surat atau ayat Makkiyah, kapan disebut surat atau ayat Madaniyah. Nah, niki damel pengetahuan nggih. Nah, niku ngoten. Pun dadi ngaji niki isine mboten mek tutur-tutur tok, tapi enten ilmu-ilmu ngoten. Pun qala al-faqih Abul Laits rahimahullah, ngendika sapa Imam Faqih Abul Laits As-Samarqandi rahimahullah. Wong Jawa dadi Asmara Kondi. Ya, asline Samarkand niku Bukhara cidheke daerah Uzbekistan niku. Samarkand. Mriki dadi Asmara. Asmara Kondi. Rawa ngriwayatake sapa Abdur Razzaq, Imam Abdur Razzaq. Enten namine Musnad Imam Abdur Razzaq 13 juz. Lah niki termasuk. An Ma'mar saking Imam Ma'mar, an Qatadah saking Imam Qatadah, kala ngendika sapa Qatadah. Qatadah niki generasi tabi'in. Nazala tumurun minal Qur'ani saking Al-Qur'an bil Madinati ing dalem kota Madinah opo Al-Baqarah tu, surat Al-Baqarah turune nduk Madinah. Wa Alu Imran surat Ali Imran. Wan Nisa'u surat An-Nisa. Wal Ma'idatu surat Al-Ma'idah. Wal An'amu surat Al-An'am. Wal Anfalu surat Al-Anfal. Wat Taubatu surat Taubah, Baroah niku lho. War Ra'du surat Ar-Ra'd. Wan Nahlu surat An-Nahl. Wal Hajju surat Al-Hajj. Wan Nuru juz 18 nggih. Wan Nuru surat An-Nur. Wal Ahzabu surat Al-Ahzab. Wal Ladina Kafaru surat Al-Ladina Kafaru. Jenengan nek ngarani surat Muhammad niku. Wal Fathu surat Fath. Wal Hujuratu surat Al-Hujurat. Wal Hadidu surat Al-Hadid. Wal Mujadalatu surat Mujadalah. Enten sing maca Mujadilah. Wal Hasyru surat Al-Hasyr. Wal Qitalu enten surat Al-Qital. Surat napa niki mari Hasyr iku. Nek kita mboten ngarani Al-Qital, mboten enten mushaf kita surat Al-Qital mboten enten. Kirangan niku sing dimaksud napa? Wal Mumtahanatu lan surat Mumtahanah, was-Saffu lan surat Shaff, wal Jum'atu surat Jum'at, wal Munafiquna surat Munafiqun tambah mburi niki. Nggih. Juz 17. Wat Taghabun lan surat At-Taghabun, wat Talaq lan surat At-Talaq, juz 18. Wat Tahrimu surat At-Tahrim. Walam yakunil ladina kafaru langsung mencolot. Lan surat lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab niku. Wa idza jaa nasrullah lan surat An-Nasr
Idza jaa nasrullah wa qul huwallahu ahad wal muawwidzatain lan surat muawwidzatain qul a'udzu birabbil falaq kali qul a'udzu birabbin nas niku disebut muawwidzatain. Polahe diawali a'udzu. Dadi ta'awud loro muawwidzatain. Pun titik. Wa nazala niki cara Imam Qatadah. Ngenten iki mangke beda-beda. Cuma ten mriki mboten disebutno kabeh khilaf-khilafe mboten. Soalnya bukan tempatnya. Sing khusus bahas Quran misalnya namine kitab sing terkenal niku Al-Itqan karangane Jalaluddin As-Suyuti. Nah, niku komplit. Ringkes tapi komplit. Wa nazala lan tumurun apa sairus suwari sekerine pira-pira surat yang lain yang tidak disebutkan di situ tumurun bi Makkah ing dalam kota Mekah. Titik. Wa qala ba'duhum lan ngendika sapa sebagiane ulama yang lain saklintune Imam Qatadah sittu ayatin utawi 6 ayat min suratil an'am saking surat al-an'am wa ba'du ayatin lan sebarone ayat minan nahli saking surat an-nahl wa ba'dun lan sebagian kecil sebagian biasane kecil sebagian niku mboten melebihi setengah niku mboten min Bani Israil saking surat Bani Israel surat Al-Isra niku lho surat Bani Israel niku surat Al-Isra subhanalladzi asra niku wa ba'du ayatin lan sebagiane pira-pira ayat min suratil Qasas saking surat Al-Qasas wa ba'du ayatin lan sebagian ayat cuma sebagiane gak disebutno surat ayat pira sampai ayat pira ngoten misteri boleh niki ya min surati hal ata alal insanin saking surat hal ata alal insanin khinun minad dahar niku hal ata alal insani khinun minad dahri lam yaku syai'am madzkura lah niku wa akhiru surati syu'ara lan akhire surat asy-syu'ara wa surati wal adiyati lan surat wal adiyati dobha niku iku madaniyatun bangsa Madinah titik. Wa qala Mujahidun lan ngendika sapa Imam Mujahid tabiin juga Fatihatul Kitabi utawi surat Al-Fatihah pembukae Alkitab Quran iku nazalat tumurun apa Fatihah bil Madinati ing dalem Madinah enten Mekah. Wa qala Ibnu Abbas niki kan. Dadi contone Fatihah. Fatihah niku enten sing ngarani Mekah, enggak Madinah. Nah niki Madinah. Cara Ibnu Abbas, yo gak mungkin wong Kanjeng Nabi ku lho mari Isra Mi'raj iku wis salat. Nggih, mantun Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku sadurunge hijrah. Setelah wafatnya Khadijah, Abu Thalib, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku masih di Mekah. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa balik ke Masjidil Haram malih. Mantun Sidratil Muntaha balik ke Masjidil Haram. Niku nduk Mekah. Besok zuhur pun salat. Apa salate Kanjeng Nabi gak atik Fatihah? Gak mungkin. Nggih. Berarti Fatihah wis ono nduk Mekah niku. Sehingga cara Ibnu Abbas waqala Ibnu tapi kenyataannya nduk Madinah ya turun. Ono riwayate. Lan ngendika sapa sahabat Ibnu Abbas fi riwayati Abi Shalih ing dalam riwayate Imam Abi Shalih nazalat di Makkah. Sehingga enten jalur tengah. Nek ngono pancen Fatihah itu istimewa. Dia turun 2 kali. Mudhun nduk Mekah mudun nduk Madinah. Jadi pernah turun di Mekah terus didukno malih nduk Madinah. Nah niku enten sing tengah-tengah. Dadi ini 3 khilafe Fatihah niku. Apa bangsa Mekah Makkiyah, apa bangsa Madinah Madaniyah. Sing tengah-tengah karo-karone iso bangsa Mekah iso bangsa Madinah karena turunnya 2 kali. Ndak sekali. Tapi ulama niku khilaf beda niku secara ilmiah. Secara keilmuan sehingga masih beda mboten enten tukaran nggih beda tukaran niku kan bedane wong bodoh mboten gawe ilmu soalnya gawe emosi jadi angger beda niku dianggap mungsuh tapi nek bedane ulama niku menambah wawasan oh ono ya sing pendapat ngene ya oh ono kaul ngene oh ono mek ngonten tok ulama niku nek ngerti perbedaan-perbedaan niku namung ngonten tok tapi nek awak dhewe kan mboten iku lha apa sih wong kabeh kunut kok gak kunut dimungsuhi wisan siji ngoten dimungsuhi atau sebaliknya liyane gak kunut terus dheweke kunut dhewe misal aneh-aneh wong sunah itu belani tukaran nah niku karena
sudah menyangkut identitas. Sing amalia yang ini kelompokku, sing amalia yang ngono kelompok sebelah. Jadi sudah dianggap identitas, bukan keilmuan. Nek keilmuan, ilmu milik semua. Ilmu milik semua. Tapi nek wis identitas ya bukan milik semua. Wong KTP-ne dhewe-dhewe. KTP-mu apa? KTP-ku Surabaya. KTP-mu ndi? Malang. Isok bentrok gara-gara beda KTP mawon padha Islame, nggih padha Ahlussunnah wal Jamaah. Gara-gara beda KTP karena identitas yang ditonjolkan, mboten ilmu. Napa malih iman Islam ditinggal mesti. Kok iso tukaran padha wong Islame? Aneh niku. Padha wong Islame kok tukaran niku aneh. Wong Kanjeng Nabi mengatakan al muslimu akhul muslim. Tukaran berarti gak nurut Kanjeng Nabi. Beda mboten napa-napa, tapi gak usah adek tukaran mungsuhan ilo-iloan apa maneng kaprok-kaprokan. Pun al-babul isrun utawi iki kubab kang kaping 20 fil kalami ing dalem bicara bahas fi surati baraatin ing dalam surat Baroah juz 10 niku lho nggih. Niku kan satu-satunya surat yang tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim ya. Jenengan nanti kan maca Quran terus iki kok gak ono bismillah e. Gak keliru ta iki mushaf iki. Nah niku nek gak ngerti kan dikira wah iki salah cetak iki, lali bismillah gak ditulis iki. Ngene iki bahas. Kala ngendika sapa Al-Faqih Abul Laits rahimahullah, ikhtalafu. Beda-beda. Kenyataannya di mushaf dari dulu sampai sekarang itu memang tidak ada. Baik zaman ditulis di Abu Bakar atau ditulis di eranya Sayyidina Utsman dan seterusnya, memang tidak ada. Didelok tulisannya sahabat sing terkait dengan surat Baroah, surat At-Taubah niku lho nggih, surat Baroah niku surat At-Taubah niku lho. Itu juga tidak ada bismillahnya. Iku ya apa iku? Kok iso? Ceritane ya apa iku? Nah, ketika ditanya ceritane ya apa, jawabnya niki beda-beda para ulama. Sebab jawab niki kudu gawe ilmu. Lah ilmu niku luas. Barang luas niku mesti gak padha. Nek sempit niku iso padha. Utawa dipaksa padha, pola disempitno. Tapi nek luas niku mesti mboten padha. Dadi kapan ilmu padha niku malah dicurigai. Dadi nek ilmu niku kudu beda. Ulama niku mesti beda. Sebab ulama niku koyok banyu. Banyu niku beda, macem-macem banyu niku. Sing mudhun teko langit, sing muncul teko bumi. Teko langit ana udan, ana embun, ana salju. Teko bumi ana mata air, ana sumur, ana kali, ana laut. Macem-macem. Nggih. Ulama nggih ngoten macem-macem. Ikhtalafu beda-beda, sulaya maksudnya beda-beda mboten tukaran. Niku kadang-kadang salah maknane dikira tukaran. Fi hadfi bismillahirrahmanirrahim ing dalem buang bismillahirrahmanirrahim fi awali surati baraatin ing dalem kawitane surat Baroah. Jenengan buka mangke. Surat At-Taubah. Bener napa mboten gak ana bismillah. Nek ana bismillah tambah aneh niku. Nggih. Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum sebagiane ulama. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza nazala. Nalikane tumurun. Ngendika sapa ulama, kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza nazala nalikane tumurun alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa Al-Qur'anu Al-Qur'an amlahu ngimlak. Sama nggih mboten enten pelajaran ngimlak niku. Biyen enten kan imlak dikte niku lho. Gurune maca, muridé sing nulis. Nang pondok tok niku maknani kitab niku kan gurune maca, santrine maknane niku kan berarti ngimlak. Niku ilmu kuno. Zaman Kanjeng Nabi pun ngonten niku. Dadi kudu ana niku nek ngimlak niku mboten enten kiamat. Nggih, sebab niku ilmune Kanjeng Nabi. Amlahu ngimlak sapa Kanjeng Nabi dikteno Kanjeng Nabi niku surat yang turun itu Kanjeng Nabi mendiktekan ing ayat utawa surat sing mudhun wau ala katibin ing atase katib juru tulis yaktubu kang nulis sapa katib ing manazala niku ayat atau surat yang turun misale
Sing sering dikengken nulis Kanjeng Nabi niku Zaid bin Thabit, anak muda yang nanti ditunjuk Abu Bakar untuk mengumpulkan mushaf Al-Qur'an dalam satu mushaf. Zaid bin Thabit niku paling terkenal niku. Yang lain banyak, Abdullah bin Mas'ud, gak ada mushaf piyambak. Ali bin Abi Thalib, Muawiyah bin Abi Sufyan niku nggih katipe Kanjeng Nabi. Nom-nom kabeh rata-rata sing ditunjuk katib niku kudu nom pancene. Yaktubu kang nyatet sapa katib ing manazal ayat. Falamma amla niki teknis niki pendapat yang pertama. Kalau bismillah itu cuma persoalan teknis yang kemudian dilanjutkan dari generasi ke generasi. Padahal aslinya maune teknis mawon. Falamma amla semangsane ngimlak sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase katib juru tulise niku surat baraatin ing surat baroah nasia lali sapa al katibu katib tukang nulise niki katibe niki juru tulise niki lali mboten nulis kitabat bismillahirrahmanirrahim ing nulis bismillahirrahmanirrahim sehingga gak ono tulisane iku aku pole wis kadung gak ono awale diterusno niki yang pertama bukan cuma satu lho nggih disebutno ikhtalafu niku mboten siji fabaqiyat nuli terus apa hadhihi ikilah surat baroah bi ghairi basmalatin kelawan tanpa basmalah niki jawaban sing paling enak itu persoalan teknis maksudnya paling enak niku wis gatik mikir nggih wis pali iku wonten selesai wis. Wong kabeh ono bismillah kok iki gak ono. Sebab mangke enten yang kedua niki. Enggak, iki soalnya ayat iki surat Allah sedang murka. Mangke sing niku wau bantah. Pendapat yang pertama tadi, Mbak. Loh, di surat yang lain juga banyak ayat-ayat yang menunjukkan Allah itu murka. Tapi yo tetep ono bismillah. Yo siku lali ngono ae ngonten wis niku biasa, alasan kuat-kuatan mawon. Wa qala ba'dhum lan ngendika sapa sebagiane para ulama kebenaran tetap yang menentukan nanti Allah. Mulane beda niku gak usah ngerasa paling bener. Beda niku menurutku bener tapi ya iso salah. Nek sampean menurutku salah tapi ya iso bener. Jadi serba ada kemungkinan benar dan serba ada kemungkinan salah. Cuma harus memilih. Nek memilih yang kita pilih itu harus kita yakini benar meskipun ada kemungkinan salah. Yang dipilih orang lain itu ya harus kita yakini salah. Lah nek kita yakini benar kenapa tidak kita pilih? Berarti awak dhewe milih salah lah. Ya kita milih yang bener, tapi bener iki sifatnya itu belum yang hakiki. Hakiki itu nanti di hadapan Allah. Nanti di hadapan Allah diceritani sampean biyen niku eker-ekeran iki ya. Gini lho, asal muasal ngene lho tak dudukno. Iki ceritane ngene mulane sampean pendapate ngene, sampean milih sing ngene. Asline ngene lah. Sing bener iku Gusti Allah dudukno sing bener pundi. Niku besok. Nek sakniki niku ya masing-masing mawon nganggep pendapate bener, masing-masing nganggep pendapate bener. Tapi hakikatnya sing bener sing pundi wallahu a'lam. Mulane keri-keri ditambahi wallahu a'lamu bissawab. Ngoten kan ya. Pun Baro'atun utawi surat Baro'ah iku nazalat tumurun apa Baro'ah surat Taubah niku. Kadang disebut surat Baro'ah, oleh diawali dengan Baro'ah, lafadz Baro'ah. Tumurun linak bil ahdi. Krono ngerusak janji. Krono arae rusake janji. Alladzi kana kang ono apa ahdi perjanjian iku bainal muslimina tetep ing dalem antarane wong Islam wa bainal kuffari lan tetep ing dalem antarane wong kafir Yahudi. Iku perjanjian-perjanjian itu dirusak itu peristiwa cerita kejadiannya niku nggih nang surat Baro'ah niku. Mulane isine niku nek jenengan tingali niku Allah murka, dikengken perang. Wong Islam diizini perang niku nggih ten surat Baro'ah niku. Falam tuktab mongko ora ditulis. Dadi sengaja mboten lali nek sing pertama wau kan teknis lali. Falam tuktab
nuli ora ditulis apa bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Li'anna fi kitabati bismillah, krana sak temene iku tetep ing dalem nulis bismillah amanan utawi ana jaminan keamanan. Kapan ana bismillahirrahmanirrahim niku aman. Wong ana ar-Rahman ana ar-Rahim kok gak aman. Maha pengasih, maha penyayang niku ya ndukure aman. Mulane mboten ditulis. Polahe niki ayat niki ada rusaknya perjanjian dan ada izin dari Allah umat Islam untuk memerangi orang-orang kafir niki. Izine nang surat Baroah niku. Jadi ayat-ayat perang niku ten surat Baroah sehingga gak pas ngoten niku. Bismillah iku memberi rasa aman, memberi rasa kasih sayang, gak cocok kali perang. Mulane jenengan tunggale nek atik mbeleh kurban niku kan bismillahnya mboten usah ar-Rahmanir-Rahim. Ya bismillah ya. Tapi mboten usah ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahi Allahu Akbar. Biasane kan ngoten ya. Dungane Kanjeng Nabi nek donga ngoten. Mboten ate ar-Rahmanir-Rahim. Soalnya gak cocok. Maha pengasih, maha penyayang kok beleh, mengalirkan darah, membunuh. Sehingga mboten ate ar-Rahman. Mboten cocok diwaca kali dipraktekno niku gak cocok. Sing diwaca welas asih, sing dipraktekno kejam. Nggih dalam tanda kutip nggih. Belen niku kan kejam, mulane wong sing gak tatak niku ya gak wani napa malih sing dibelen niku hewane gedhe. Nek sing dibelen dara mboten krasa. Sing dibelen sapi niku ketok gulune suwek sakmono, ambone gethe muncrat sakmono kathahe niku wis gak kuat iso semabut nggih. Merinding tangan niku sok ndredeg kabeh. Karena memang niku aku dalam tanda kutip niku kudu wong sing lembut-lembut niku gak kuat. Wong wedok jajal kengen beleh. Mboten kuat karena hatinya lembut. Nggih halal. Wong wedok beleh niku nggih halal. Tapi kan mboten lumrah soalnya niku. Nah niki nggih ngoten. Faturikat nggih. Amanan utawi rasa aman lahum marang kufar. Kapan ana bismillah wong kafir niku aman. Lah mongko niki izin perang. Faturikat mongko ditinggal apa kita batuha, maksudnya mboten ditulis. Apa kita batuha nulis bismillah likaila takuna supaya ora ono apa kita batul bismillah iku amanan dadi rasa aman. Nek ono bismillah niku kabeh ngerasa aman. Lah nek wis gak ono bismillah, wah gawat iki. Wa asahul aqawilil. Nah niki pendapat yang ketiga. Lan utawi luweh sae pira-pira qaul pendapat menurut saya menurut ingsun Imam Abul Laits As-Samarqandi. Nek cara aku, mulane ini pendapat yang sahih. Sahih iku sifatnya subjektif. Sopo sing ngarani sahih? Menurut si A ini sahih, menurut si B bisa beda lagi. Iki sing bener. Lah menurutmu lah kan bener, menurut yang lain wonten niku mesti. Mulane nek krungu sahih pun mboten usah kaku sebab sifatnya juga subjektif. Orang pasti akan mensahihkan apa yang dia pilih. Yang tidak dia pilih mboten ngira disahihno. Padahal mereka yang memilih pendapatnya itu ya pasti menganggap itu sahih. Gak mungkin milih sing gak sahih, gak mungkin. Gak sahih dipilih lah apa? Gak sah, mosok milih gak sah. Menurutku Abul Laits As-Samarqandi iku ma hadis ruwiya kang diriwayatake Ani bin Abbas radhiyallahu anhu ma annahu sak temene Ibnu Abbas iku qolat ngendika sapa Ibnu Abbas sa'altu Utsman bin Affan. Niki hebate Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas niku seneng takon. Fatan kahulun akulun saulun niku Abdullah bin Abbas. Anak muda yang gesit, cerdas, banyak bertanya. Niku Abdullah bin Abbas. Takon nangone sahabat yang lain niku. Jadi dia itu ilmunya tidak hanya langsung teko Kanjeng Nabi, tapi juga dari sahabat-sahabat lain yang lebih senior. Sehingga ilmune niku luas. Sa'altu takon sapa ingsun Utsman bin Affan ing sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu taala anhu, satu-satunya sahabat sing tahu dipek mantu Kanjeng Nabi ping pindho.
Mboten enten sahabat dipek mantu ping pindho karo Kanjeng Nabi niku selain Utsman mboten enten. Niku menunjukkan kelas tersendiri. Siapa sahabat Utsman niku? Ndak main-main. Dipek mantu sampai ping pindho ya. Mantu sing pertama Sayyidah Ruqayyah sedo bareng kali peristiwa perang Badar tahun kedua Hijriah. Mulane sahabat Utsman niku mboten melok budal perang Badar, tapi namanya tercatat sebagai sahabat ahli Badar. Kenapa? Atas perintah langsung saking Rasulullah, Utsman awakmu gak usah budal perang Badar. Tunggu ono bojomu Ruqayyah putriku sakit keras. Ternyata sedo akhirnya ini. Sehingga namanya Sayyidina Utsman itu tetap tercatat sebab umpama gak diperintahkan Kanjeng Nabi nunggoki bojone nggih mesti budal. Jadi waktu bagi harta rampasan perang Utsman bin Affan dapat. Niku Utsman bin Affan. Sayyidah Ruqayyah sedo diterusno putrine Kanjeng Nabi lintune yaitu Sayyidah Ummi Kulsum. Ummi Kulsum. Niki jeneng sing wis mulai langka sak mangkene. Putra putrine Kanjeng Nabi niki lho wis jarang digawe jenenge wong. Lare-lare niku sak mangke jenengan padosi sing guru niku. Jenengan nek ngabsen niku enten lare sing jenenge Ruqayyah niku. Wis mboten enten arek jenenge Ruqayyah sak mangke niku nggih. Kula ningali absen niku gak ono sing jenenge Ruqayyah saiki iku nggih. Ummi Kulsum wis mboten enten. Nggih, Seli, Marcelina, ngoten-ngoten niku jenenge wis. Sing tasik kata Aisyah. Niku Aisyah, niku kata Khadijah niku nggih tasik wonten lah. Tapi biasanya diplesetno. Gadiza. Gadiza niku maksudnya Khadijah, dadi Gadiza. Aku takon Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu andalika saking mengkono apa surat Baroah iku kok gak ono bismillah ya. Faqala nulin jawab sapa Utsman bin Affan. Niki lain lagi. Sadurunge At-Taubah niku kan Al-Anfal. Jadi dianggap siji. Terus bismillah melok surat Al-Anfal. Sami kali kontroversi di nika cuma jarang dibahas. Napa? Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil fa arsala alim tawran ababil tarmi bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kuli li ila fi quraisin. Niku enten sing menjadikan satu surat antara alam taro kali li ila fi quraish niku satu surat. Ada. Nggih kaya Al-Anfal kali Baroah niku. Niku jawabane sahabat Utsman bin Affan. Surat Al-Anfal iku tumurun awwalama qadima ing dalem kawitane rawuh teka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata ing Madinah. Sementara wa suratut Taubah utawi surat Taubah iku nazalat tumurun akhirul Quran. Sampeyan napa, Kam? Wa suratut Taubah nazalat akhirul Quran. Akhirul Quran. Utawi surat Taubah iku nazalat tumurun apa surat Taubah akhirul Qur'ani ing terakhire Quran. Niku panjen versine macam-macam nggih. Enten sing akhire Quran niku nggih surat nggih bener At-Taubah niku laqad ja'akum rasulun min anfusikum niku sebagian ulama mengatakan itu ayat yang terakhir turun. Ada lagi yang lain mengatakan nih kok al yauma akmaltu lakum dinakum niku terakhir. Oleh akmal niku kan kesempurnaan niku kan mestine nduk mburi. Tapi niku kadang-kadang wonten wau, kadang-kadang pendapat yang berdasarkan logika, mboten berdasarkan riwayat. Tapi nek berdasarkan riwayat nggih Sayyidina Utsman niki surat Baroah niku surat Taubah niku turune sebagai surat yang turun terakhir. Akhirul Quran ing dalam akhire Quran. Kula kira akhirul Madinah. Akhire Kanjeng Nabi nduk Madinah. Tapi nggih sami mawon akhire nduk Madinah ya berarti akhire Quran. Wa qissatuha lan utawi kisahe Baroah kali Al-Anfal, Taubah kali Al-Anfal iku yusbihu nyerupani apa ba'dua sebagiane kisah ba'don ing sebagian yang lain. Sementara kisahnya niku mirip-mirip. Walam yubayyin lana Rasulullah dan Rasul tidak menjelaskan kepada kita fastabaha alaina sehingga itu menjadi
istibah, menjadi rancu atau ragu, mirip-mirip. Ya apa iki? Ya apa iki? Iki surat yang berbeda atau surat yang sama? Annahuma apa toh karone iku suratani 2 surat, amla utawa ora 2 surat, berarti 1 surat. Fafasol namong komisa sapa kita bainahuma ing dalam antarane karone Anfal karo Baroah, Taubah, watarokna lan ninggal sapa kita bata bismillah. Soalnya nek nulis bismillah berarti jelas itu 2 surat. Jadi bismillah itu kan sebagai pemisah antara surat sebelumnya dengan surat setelahnya. Jadi bismillah itu bukan ayat yang baru. Bismillah itu sebagai pemisah saja antara surat sebelumnya dengan surat setelahnya. Mulanya gak dikai bismillah karena ini belum jelas apakah 1 surat ataukah 2 surat. Dipisah tapi gak dikai bismillah. Cara nulis nonton dibelenjati, ganti halaman utawa ganti kertas. Sing iki halaman 7, iki dipindah nduk halaman 8. Padahal nih sore halaman 7 iku sik kosong ono, cukup. Tapi niki dipisah nang halaman 8 misale karena supaya iki enggak jelas, iki pisah, iki memang beda surat ataukah 1 surat. Untuk mengatakan itu 1 surat, buktine gak tak kei bismillah. Cik umpama melok pendapate sing 1 surat niku bener. Buktine gak ono bismillah berarti 1 surat. Umpama ngomong iku 2 surat, pancen panggonane pisah. Ngoten nggih. Jadi sehingga menampung dua-duanya, menampung pendapat yang 2 surat dan menampung pendapat yang 1 surat. Niku ulama biyen niku sudah memikirkan ngoten niku. Contoh misalnya Maliki Yaumiddin jenengan tingali nduk Quran jenengan niku. Niku gak dikai alif. Fatihah niku lho nggih. Fatihah niku sing bener tulisan Maliki Yaumiddin, Quran sing Rosem Usmani, tapi nek Quran kuno awak dhewe cilik-cilikan biyen sing tulisan tangan niku biasanya diparingi alif pisan, soalnya sing nulis mboten ngerti kaidah. Sing ngerti kaidah tulisannya ndak dikasih alif. Sehingga karena di situ ada 2 qiraah, bisa dibaca panjang, bisa dibaca pendek. Jadi nek gak dikai alif saged diwaca Maliki Yaumiddin. Lho masih gak dikai alif apa iso diwaca panjang? Bisa. Wong Allah niku kan gak ono alife. Tulisan Allah niku napa enten alife. Tapi jenengan nek maca bismillah, lain niku panjang. Bismillah. Panjang saking pundi wong gak ono alife. Karena panjang tidak pasti tidak harus dikasih alif. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman niku tulisannya gak ada alif. Tapi jenengan macane tetap panjang. Tapi nek wis dikai alif, gak iso diwaca pendek. Kalau ada alif ndak bisa dibaca pendek. Tapi kalau ndak ada alif bisa dibaca pendek, bisa dibaca panjang. Mulane Maliki Yaumiddin niku sing bener tulisannya mboten enten alif. Biasanya dikai harokat fathah tapi ngadeg cilik alias alif kecil. Malik awak dhewe melok maca sing panjang. Soale qiraah kita niku qiraah hafaz. Bacaannya panjang. Maliki Yaumiddin. Sing pendek kan Malikin Nas niku pendek. Pun keliru, kok Malikin Nas dibaca panjang juga. Malikin Nas keliru. Maliki Yaumiddin panjang, nek Malikin Nas pendek. Li annauma pundi wau. Kula tutupno pisan nggih. Kantun gedhe. Waqat ruwiyan iki yang keempat. An Ali radhiyallahu anhu. Nek Sayyidina Ali beda malih. Annahu su'ila an dzalik, ketika ditanya kenapa Baroah Taubah ndak ada bismillah, faqalan jawab sapa Sayyidina Ali, li annaha nazalat bisaif. Mirip-mirip kali sing kedua wau. Krana sak temene Baroah at-Taubah iku nazalat tumurun bisaifi kelawan pedang. Ayat sing merentano perang. Nek sing kedua wau ayat yang menerangkan rusaknya perjanjian antara umat Islam dengan wong kafir. Tapi kelanjutannya rusak niku ya akhirnya perang. Yakni ngersakno sapa Sayyidina Ali linaqdil ahdi lho, balik maling ya. Krana rusake perjanjian wau. Sampun al-babul hadi wal isrun wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah.